Terus niki saking Mas Gunawan mangke badhe nderek nyekar nggih. Oh nggih. Oh lha niki wayangan Mas Nes makam. Kok makam barang? Lah nyekar iki jare nyekar. Nyekar tuh itu tembang, nembang koyo dene. Nembang ngono. Sekar. Oh, nyekar gitu kan. Nyekar kok ya. Terus iki nyuwun tembang mendem wedokan. Waduh. Waduh ya. Iya. Mendem wedokan. Salam kagem Pak Mirsa Mohadi saking Pak Prasetyo Group Banyuwangi. Wah, dari Banyuwangi nderek monitor. Dari Banyuwangi. Iya, terus iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng mirsani lewat live streaming. Menawi kepareng nyuwun lagu Rewel saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Oh nggih Pak, kepareng. Lagu Rewel itu lawas banget itu. Iya. Bagus itu. Ya. Ada? Iya. Tadi dari Boyolali juga. Apane ganti kaya. Ya maksudnya selak penderane iki ngantuk lho. Ora kaya. Wah, piyai larise ora jamak. Iya. Ya disepoti mawar kuning to. Ya, cah. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih Mbak Cangem Yulimbo. Iya. Luar biasa, kurang nyongko ra nyono. Dene sak pedukuhan kok iso nganake acara segede kaya ngene. Oh, iya. Gelar wayang. Wiwe ngedokke saka gunung tekan kene lak ya biayane ora setetek ya. Apa? Biayanya itu enggak sedikit. Setitik. Setetek. Setitik.
Setitik. Setitik nek setetek iki beda-beda masalah ora setitik ya sedikit intine datine iki jan maer-maer culura owel sok biu iya ini panjenengane Pak Wawan luar biasa nggih nyang kuyung warga masyarakat wonten Juangen menika nggih salam kenal salam taklim derek tepang nggih warga wonten Juangen menika mbok menawi dereng ngertos dereng perso nggih kula Elisa Orcarus Alaso nggih mbok menawi mboten ngertos nggih jane apa ya nek kon nyinden nggih ora pati apik nek kon ngomong ya saya Allah nek sing baku aku ki semangat wong seneng apa meneh nek acarane menyeng guyung acara kemerdekaan ingkang kaping 18 wis memasuki sasi Agustus lah 10 dina meneh iki apa ki jenenge ampuh hari kemerdekaan tanggal 17 iki lho oh ngono Mak iya tanggal menyongsong iki kita udah mulai ning di papan wis mulai lomba-lomba ta wis ngibarke gendera merah putih sing do apa jenenge sinoman apa sing nom-nom ya do nglumpuk piye carane ben piye carane warga-warga anak-anak ya do melu nyang kuyung ngono lomba bapak-bapak ibu-ibu saiki do ngibarke bendera ning di papan ya pancen kudu ngono kok Mak aku ya melu ora melu ora sapa lomba-lomba aku kamu ya melu no apa lomba sing mbok aku to pecah air apa pecah ngene kae pecah air ki keri dhewe biasane soalnya klebu melu ku ya men kuwi tok oh kuwi tok sing memasukkan anune sapa masukkan apa ya bolpen ke dalam botol pena memasukkan pena ke dalam botol pena aja kleru lho pena ke dalam botol ono lomba apa sepak bola anggo terong kae ono iya nek kuwi sing melu Pak Ipung karang ya ini cara menyemarakkan yang berbeda-beda iki carane nek kene Juangan iki dasare budaya dan disupport oleh panjenengane Bapak Wawan RK Studio lah iki iso diselenggarake acara wayang kulit luar biasa tepuk tangan rumien niki kangge sedaya mawon angel lho sapedukuan gelar wayang nggon aku nggonku kono ya Sleman juga ning yang mikir arep gelar wayang ya duwite rase le nglumpukke duit ya mumet jeledeng Jeledeng. Iya, nek kon urunan piro masyarakat ya kan. Lagi mongko isih ana hadiah-hadiah juga. Bener. Apa doorpress? Doorpress ora bahan-bahan karang yo ning kutha. Doorpress voucher jajan ning Indomaret 300.000. Walah ya. Nanti disimpan dulu nanti kita ada undian juga nanti kita undi lagi. Minangkani pamundutan dulu Mas Yusuf sambil menyelam minum air kita. Tenah gelagepen Mbak. Iya. Gelagepen. Ki ana pamundutan Mbak. Ya. Nyuwun lagu pangkur Semarangan ingkang ngaturaken Mbak Elisa matur sembah nuwun saking Bapak Sumaryono Sorogenen wonten Cehna Tresna 200 Mas titip kagem rencang-rencang. 200. Sing tekan kene kok mung 100 mongko iki amplope wis suwekan. Kuwi sing nyuwek aku mau. Sing nyuwek aku. Sing 100 rono berarti. Ora sih, mau kan tak samperke rono. Tak lewat ke kono, terus rene. Oh, pelakune. Yo jenenge talang iteles. Dadi yo bayangno kuwi sing 100 lah yo 10.000 tekan kono yo tipe 100. Wis men nggo tes-tes, Mbak. Iya. Ora apa-apa, ngrejekeni sinden-sinden. Nggih, wonten malih mboten itu. Anu, Mbak. Ki saking Mas Bayu Janti. Oh, ya. Mas Bayu. Dari Soyo Ngrembaka Trans nyuwun tombo kangen. Oh ya. Kangen. Terus niki saking Mas Gunawan mangke badhe nderek nyekar nggih. Oh nggih. Oh lha niki wayangan Mas Nes makam. Kok makam barang? Lah nyekar iki jare nyekar. Nyekar tuh itu tembang koyo dene nembang ngono. Oh, nyekar gitu kan. Nyekar kok ya. Terus iki nyuwun tembang mendem wedokan. Waduh ya. Iya. Mendem wedokan. Salam kagem Pak Mirsa Mohadi saking Pak Prasetyo Group Banyuwangi. Wah,
dari Banyuwangi nderek monitor. Dari Banyuwangi. Iya, terus iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng mirsani lewat live streaming. Menawi kepareng nyuwun lagu Rewel saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Oh nggih Pak, kepareng. Lagu Rewel itu lawas banget itu. Iya. Bagus itu. Ya. Ada? Iya. Tadi dari Boyolali juga ada minta melatiri nonce. Oke, tak baca dulu lah bentar. Wah, iki senengane Alpan iki tembange iki. Apa? Melatiri nonce. Melatiri nonce. Siapa yang suka? Kayak sing demung Oh iya, hang apa-apa Bos. Adakah sebuah cerita di balik basic on true story? Iya. Oh, dia cerita lawase apa kepiye? Tenan, Mbak. Ngono. Ayo ta, Iya. Tapi ramarai nangis kan? Kalau dinyanyiin nggak bikin nangis. Nyanyi lagu kuwi kayak jingkrak-jingkrak sih. Oh, malah seneng. Kayak terus ucul lah. Tadi ada juga dari yang menyimak Bante Pajrija Navarro, nanti saya kirim juga melatih nonce tadi. Oh iya, kowe sing ora kalah luar biasa saka warga masyarakat Juwangan kene iki, Mbak. Apa? Kene iki sak pedukuhan. Ya. Iki nuwun sewu dari penganut agama iki berbeda-beda. Tenane? Heeh, tenan. Macam-macam. Komplit nang kene iki. Islam Kristen Katolik. Wes pokoke ora disebut siji-siji dan tapi kabeh nyawiji ya. Nyawiji rukun kompak menggunakan prinsip Bhinneka Tunggal Ika, Mbak. Iya, ini loh yang harus dipelajari sama daerah lain, pedukuhan lain, kelurahan lain, kecamatan lain iki dadi contone angel lho. Dan kabeh nyawiji ning kene, kabeh lho madhep rene kabeh lho. Sempak iki jenenge. Nek sing madhep rono berarti ana sing nguyuh. Apa? Apa, Mbak? Apa itu? Sempak jenenge do madhep rene kabeh, ana sing madhep rono lho. Ayo ya urung mesti to, ana sing dikumbah barang ora dienggo. Iya. Sing ibu-ibu barang ra? Sempak ngono. Maksudnya tuh bersama-sama podo kabeh podo karo sempak. Oh, kompak kok sempak kok. Kompak tapi karo semangat karena ini mau menjelang 17 Agustus. Mamet dene semangat. Niki kula aturaken rumiyin. Melatiri nonce. Nanti kita sambil Pak Juwadi ini wakil dari salah satu tokoh atau masyarakat nanti juga mau naik ke atas panggung. Ada yang mau diaturkan, nggih. Pakai bawa apa langsung aja? Pakai, Mbak. Kagengipun resep. Oh iya. Evan, karpe lu bawa apa? Kan pemanasan. Oleh lo. Gangga dulu. Ora nggo corleng. Iki kuwi ora mijil ya. Rancen Mas Alvan mau kasih satu lare? Ayo. Boleh lah. Mbak, aja. Lah ngapa? Kok ndak aku seneng. Nerak wewaler karya pepunden karya Pujangga iki rak di apa lembian le ngripta iki nganggo prihatin to, Mbak. Heeh. Kok nek dianu cah kae mah ming sembethengan kok mah dadi. Prihatine tadi lah. Ayan ta? Iya. Bapuntane Pantastiko
Lah saiki duduk. Ya. Wuyo. Ya. Mbak Mas Alvan. Nggih. Loh. Lekai wis mrene yang enggak melati renunci tanda tresna teteping kasaku Ya, sekali aja ya, Mas. Iya. Monggo gelo Alpan. Iki pasanganku mawarkune kang kudu sumati menika juga wujud kerukunan beragama, karena tadi yang pesen juga Bante lah, ini ada yang agama Buddha, Islam, Katolik dan segala macam. Wong ya lagune Melati Rinunce putih tegese apa, Mas? Putih. Apa? Lah ya Melati kan putih. Oh ya ora mesti. Tegese ha? Ora mesti putih. Oh iya, Melati ki apa warnane? Ya ana sing abang. Masa? Melati warnane abang ki apa? Nek hanyang iya. Melati kena teres ya. Nggih, menika Pak Juwadi kalau boleh naik ke panggung nih menyampaikan sebagai wakil dari warga menawi wonten yang mau disampaikan, monggo. Ini juga karena pesta untuk rakyat juga, monggo kita kasih panggung. Dos pres barang. Iya, nanti sekalian. Oke, totok. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, nderek langkung kula nuwun nggih.
Sami-sami. Sembah nuwun. Justru kula sing matur nuwun sangat Mbak Alisa. Lah dos pundi? Amargi selama niki sing kula impi-impi. Nggih. Wah, Pun sedoso tahun yang sing kepungkur Mbak Alisa. Sedoso. Kula mengharap saged kepanggih kalih Mbak Alisa nembi sepindah niki Mbak Alisa. Makanya kula ra syukur bangga hati. Kula dalu niku saged kepanggih lantaran Bapak nggih. Dalang Bapak Ansor. Nggih, Masda. Nggih, Masda Ansor. Pak Ade Ansor nggih. Makanya kula dalu niku sangat-sangat berterima kasih. Nggih. Sing kula idam-idam, sing kula harapkan selama niki saged terkabul lantaran lewat Mas Wawan. Nggih. Kedukung saking kanca-kanca panitia saged kasembadan ngrembagaken kaitan budaya dalu menika lantaran mengeti kaitan kemerdekaan sing sampun 8 dosa menika Mbak Alisa. Makanya dalu niki kula sebenarnya mung dadakan. Oh, dadakan. Mboten gadah ateges ngering-ngeringan ajeng munggah panggung mung saat bersih-bersih niku mung kula gadah niat kapan-kapan kula ajeng Pak munggah panggung seandainya Mbak Alisa saged rawuh wonten pawiragan dalu menika nggih. Matur sembah nuwun panjenengan sebagai wakil dari rakyat wonten juangen apa juangen? Juangen nggih. Juangen nggih leres menika. Mbok menawi wonten harapan yang mau disampaikan. Nggih. Sekalipun iku wong ulang tahun saking Pak Wawan syukur-syukur tahun ngajeng mboten mung sekali menika sing kula karepke saking Pak Dukuh Pak Aris saged ngumpulaken warga ki wong ngatengen mriki sak mboten mung saking Purwo mungkin saking kados wilayah-wilayah kacamatan sana saged berkumpul dalu nika syukur-syukur tahun ngajeng kula suwun Pak Aris wonten kegiatan Pak Dalang mriki saged wangsul mriki karsanipun tambah mantep. Amin. Kesanipun saged ngrembaka kaitan ke gladi bersih menika dalu niki. Amin. Malah ampun nangis to, Pak. Amargi nangis kula niku rasa trenyuh Mbak Alisa terus terang mawon ngoten nggih. Siap. Amargi memang kula niku sifat kula rasa minder amargi selama niki dereng tahu kula munggah panggung sak gedene meniki amarga wajar sanjane. Wah menika pun dados bingah panjenengan meniki berkah wong sak menten menika. Nggih amin Mbak Alisa nggih. Terima kasih ya Pak. Sekarang dari panitia ada door prize bisa sekalian ngambil apa namanya nomor kupon nggih. Mboten napa-napa. Monggo nggih sembah nuwun Pak. Mau tetap di sini atau ngambil door prize? Derek. Oke, siap. Satu dari panjenengan nggih. Nggih. Ada Pak dari panitia? Monggo. Monggo. Pundi? Kupone Satu dari masyarakat ini ya. Nanti satu dari Pak Dalang. Ya. 3 dulu nggih. 3 kali 300. 3 kali 300 untuk ke Indomaret. Voucher Indomaret nggih panjenengan mendet setunggal nggih. Kula tak merem nggih. Merem. Merem. Nggih merem. Nggih. Sik rada jero Pak, sik rada jero. Nggih jero Bang. Lah men krasa ngoten to nek jero. nggih. Oke. Ayang ta? Diboco Pak, diwaos. Diwaos nggih kula wasaken nggih. Nggih, pinten. Nuwun sewu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, didongake barang. Nggih. Kok bruwet e, Mbak? Kula bocoke, Pak. Nggih, monggo. 07082205. Nggih monggo, saya angsal nomor Ada. 205 ingkang terakhir. Kula suwun langsung merapat wonten panggung. Ampun buntute to, Pak, sing Nggih. komplit nggih. Nggih. Kula seneng sing buset e. 07082205. Ada? Kita satu kali lagi ya, kalau nggak ada gugur ya. Pak kalau ada Lambe tangan angkat seandainya tangan. enten. Oh, alhamdulillah wonten niku. Boleh maju Nggih. Pak. Nggih. Tindak Pak, tindak mriki. Iya. Ya, sambil Mas Yusuf ngambil satu juga. Oh, aku Mbak. Iya dong. Mas Ini Yusuf, nggih, tolong Mas panjenengan itu Yusuf, kan nggih. pemimpinnya Nggih. di sini. Ki Ya sing rada jero, diublek-ublek dulu ya, ben rodo. Mbak Elisa niku seneng jero ngoten nggih Mas Yusuf. nggih Pak. Nggih. Niku nek mboten jero dipaidu kok. Oh, ngoten nggih. Ya dibuka Mas. Nggih.
Nggih. Monggo Mas nggih. Oke, berapa Mas? 070. Matur nuwun Mas nggih. Dereng, Pak. Oh ini ada Pak. Oke, diserahkan dulu deh, diserahkan dulu. Nggih, yang monggo dicocokke riyen kados sik wau. Nggih, sik. 0708 205. Cocok. Nggih. Mboten rekayasa niki nggih. Cocok nggih. Penyerahan voucher. Sing iki, Mbak. Oke. Niku suwek nggih. Nggih, disuwek, Pak. 070 8058. Ulang Mas. 070 8058. Ada? Wonten mboten? 070 80. Kita hitung 1 sampai 100. Walah yo, tekan isu. 070 8058. 058 ngaten. Ya. 058. Nggih. 5 4 3 2 1 hangus Mas. Hangus nggih. Wah, diambil lagi. Syukur gitu. Nek ke ya. Sing jero meneh Mas Yusuf. Oh nggih. Nggih. Baik 070 8123. Ada 123. 123. Seandainya pas cukup melambaikan tangan langsung ke gerbang gerbang toh. Mas Yusuf niku 0708123. Nah nomor istimewa nih ya, 0708123. Nggih. Gak ada. Wah, iki apa tanganmu sob? Coba sik rada pinggir Mas Yusuf. Meneh. Orang aku satu kali lagi. Ora kulino ngopi kok ngene. Ya itu yang jatuh. Oke. Ya. Siap. Wis kono wae. Oke, siap. Ayo ta? Iya. Oke, Mak Cangi. 0708374. Ada, kalau ada langsung angkat tangan dulu ya. 0708374. Diulangi minta sekali lagi ya. 0708374. Iya, udah ada. Oke, kita break dulu. Nanti kita ambil lagi ya. Masih ada dua kupon. Oke, terima kasih ya Pak. Matur suwun Mbak Reza. Sembah nuwun. Ini maju ke depan boleh sinden 2 Mas. Monggo sinden. Ayo Mbak Yoga Mbak ngatek Mbak. Mbak Yoga, ayo. Iya. Apa lagu-lagu apa? Sepatu apa Mbak? Wis terserah kanca-kanca wis disepati bluk ngono apa piye? Iya. Wis rasa sepatu. Yoga Asmara. Iya. Mbak Yoga kita tampilkan. Malah niki yo kaget. Apik ya sepote. Apik Mbak. Ya, iki ono jumbo to Mbak. Sepote jumbo karo kan. Jumbo apa jumbo? Jumbo ya oleh. Jumbo gede, wadah wedang. Nggih. Lembang Mbak. Napa nggih? Iki mau tombok kangen. Tombok kangen ya. Baru. Ya, yang gayang dulu ya. Bar sing halus ya. Terus sing hayang kan? Iya. Saking anu ki mau titipan saka Pak Prasetyo Banyuwangi mau apa? Diganti gugur gunung, mau rak nyuwune mendem wedokan to. Oke. Nah, diganti mendem gugur gunung. Iya. Mendem. Oke. Iya. Ini yang mana? Tombok kangen? Tombok kangen. Oke. Iya. Yo. Sama stile lali aku
untuk kangen-kangenmu nalika iku buat Pak Simoban yang merapat di sini, ada Mas Endra juga. Mas Endra ini mbien cikal bakal streaming Dalang Seno. Oh, Mas ya, Endra. Zaman dulu masih pakai HP dengan garpu. Okay. Wah, aku sekelingan banget Mas. Wah, Sehat-sehat ya Mas. Ya kowe to, Ndra. Yeah.